bar subuh mak wis nganu mak. Wis monggo. Muga-muga tuh Mbak Lia buka. Nek gak pom bensin cepet kok wis cepet. Bentar. Cek tutup ya. Cek tutup kok. Suasana pasar iki pemirsa iki golek apa nek ngarani golek pitik karo makjah terus entuk. Memang pitik sekarang harganya lagi iki lho, Dik Dewi gak enek, Dik sampean golek sego jagung rung enek lho, iki lho rung enek. Iki mae langganan, iki golek kerupuk, iki untuk kerupuk. Bakul kerupuk. Bar golek ayam apa Mama? Apa nih wis? Apa? Gak bayang tuku apa nih? Oh gak, wis ora tak dohno pitike. Dekane videoku ilang aku nyoteng pitik dipotong-potong ilang videone. Rame pemirsa ning kono. Sing langganan toko Yuni kan sebelah kono, toko Yuni kan lho. Di pasar kayak sebelah kono kayak toko Yuni ning kono, toko roti Yuni. Motongi pitik. Piye, Mak? Anu Kak, aku mau ada duit aku tak suka neh ya. Iya, Mak. Iya, heeh. Iya, Mak. Wes. Ayam. Balik kan sepuluh. Usah-usah. Aku gelem kok, Mak. Osengnya nek apa? Oh, Iki lho, oseng. Iki lho, Mak. Gak betul sampe. Iki arek betiti, terus ki apa ki pedo. Ki bothok. Bothok sambel. Nggih, sambel. Nggih, leres ngeten, Mas. Ya, iki aku gelem aku. Nek balur barang. Nggih, Le. Nah, iki betiti. Osengnya tak ganti bakwan jagung nggih, Mak. Mamak sing kuwi. Aku pengen iki lho, Mah. Pedo, terus anane bothok. Pedo, bothok, Ya. sambel. Telas. Beditine ndak? Dalam Beditine ndak? beditine sithik ya. Jagung. Ini sedikit aja. Nggih. On. Ini oke. Oke. Terong karo anu. Lombok Pedo. ijo. Lombok ijo. Ah, niku kula. Sip. Bothoke, Mak. Wis enak garingan ngono, Mah. Enggak usah sayur. Alah, mboten ndek iki sayure malah tak mamguri maksudnya tak gado nggih, tak uyupi. Nggih. Sing sego jagung tok 2. Bentar nggih, Mak. Konten yang Mbak Mama Yuni. Beditine tutup aja. Wis tuh wis bungkusan. Nek iki bungkusan lho. Ijek anget tok e. Kok sampe nek pengen? Boleh. Betiti. Ini. Betiti. Ini 5.000-an ya, Ma? Nggih. Nggih. Sak pira 5.000? Jagungnya mahal. Walah. Ini 5.000. Oh, nggih. Jagungnya 3,5 Nggih. Mak. Nggih. Nyelengkapan pindho iki, Mak. Liur bakule. Langka barange, Mak. Nggih. Intan, ibu tak ning gone Makjah ya, ki mang lagi kok pasar. Aku tak susul lah. Iya, iki pesenanmu wis tak gawekno, tempe penyet to iki. Yo Mas Dimas, maem. Oh, nonton. Iya, engko nyusul nek wis bar, ibu tak nganu. Iki lho tak nganu apa jenenge ngaduk. Punyamu. Tak kei gula saiki. Nggih kok pahit. Wis
Dadine ngene tan. Apa nek ngarani mang isu-isu ning pasar karo Mak Jah. Lah Mak Jah ape dhewe. Wis tak pasrahno Mak Jah. Wis Mak tak kancani Mak. Ben aku yen entuk konten. Ayo Mbak. Wis aku tak ninggone Mama ya. Tak susul tenan oleh ya. Ya boleh, nek gak boleh nek boleh. Tak rono tak ninggone Mak Jah ya. Oke. Jam piro iki? Jam 7 kurang. Iki sandale Pepa iki soalnya aku sandalan kae. Mari kita ke tempatnya Mak Jah pemirsa. Walah kira kena dilengkuk dah. Tripod kuwi lho ora kena dilengkuk. Sekali dilengkuk nganu. Langsung apa nek arane pemirsa prodol. Ke tempatnya Mak Jah dulu gitu pemirsa. Mungkin wis di apa nek arane wis disirami Pak U. Nah, pemirsa guys nyampe tempatnya Mak Jah, ayamnya tidak diutuh mboten, tapi didamel dipotong-potong, terus niki dimarinasi dulu sampai mateng ya pemirsa. Dimarinasi. Bumbune wis digawe Mama dek sore. Lho kira aromatik, aroma godhong jeruk. Iya lah. Jeruknya nasi walah Mak rambutnya Mak apik rek. Angger esuk berarti sampean ngene ya Mak Jah. Oh gak di padakno sithik ngono gak Mak Jah. Iya iya. Kayak salwa ndek cilike kae Mak, ya duwo. Dikuncer terus diklabang ngono Mak. Tuh, banget ya Mak. Walah nduk lara wis sakmono gedene. Iki kelas 4 5 setahun kas 6 wis SMP piro wene Mak SMA buanjangi pol pemirsa kayak Dek Susi ngejek Al Yayo terus Dek Dewi ijek nek Salwa. Alhamdulillah sing Bu Yuni iki sing wis cara mana wis lulus. Iya. Bu Yuni sing wis lulus pemirsa. Adek iso entuk tape bareng Mak sampean. Oh. Mak seumpama iki sampean ape ning gone Mbak Rohmi aku sampean jak ya. Mamane kok aku juga roh ndekne wae ndek apane ra roh kok loro entuk kabare sewa. Disusul Mbah, aku disusul. Nggih, badhe kula damelke sarapan. Terus aku lamang ndek ren dhewe tekan apa ngono. Mboten. Halo Mak. Mbahnya nyayo rasem godhong telo Mak. Sampun lah niku kula tumbas sego jagung. Sego jagung terus enten niku lho Mbah. Oseng terong kalih pedo. Kalih betiti. Dan jenenge dicampurin apa dong telone Mbah? Dami. Kalih wi. Oh, terus nyambel. Wah, jos Mbah. Niku lho nyuwun sayur lumbu. Lah wong sakniki ajeng dijak lunga bareng-bareng ya sayure lumbu sesuk ae ya Nduk ya. Duduke sing cantik. Oh. Duduke yang gini lho. Itu loh. Anak wedok. Nah. Begitu sayang. Wes Bu aku tak maem dhisik engko nek bar mangan aku tak nyusul. Ngoten Mbahnya ya Nduk ya. Kula ngoten. Lah niku ampun dimarinasi Mbah. Wes Mbak Yu ning kene sik ae tak golekno kertas minyak ngoten. Nang kertas minyak Mbah disalap teng tremos mungkin nasike. Gak. Ora Nduk. Mbah sapa? Campurine kok
Macam kene rene nek kenterno. Oh, mboten lewat mriki. Oh. Aku rene Nggih. Terus lewat jembatan gede kono. jembatan oren. Mbahnya wis santai, wis selesai masak, Tan. Wah, Mbak ning kirane dinane ngono kae mergawe ya. Wisuk. Matang wis kok budal. Nggih. Ngeten iki mbahnya pun sudah tidak maksudnya gak melok ning gone sawah nandur melon mboten, wis di rumah saja. Maksudnya dikon karo putrine, Mak, di rumah ae, Mak. Aja panas-panasen. Tapi nek ning gone Mbak Yun gak apa-apa ya, Mak. Ngoten nggih. Nek ngene maksudnya ngene lho Mbak, maksudnya iki pengen bendino tenanan. kesel awake nggih, deman karo putrine pemirsa. Nggih, nek maksud mboten buwendina. Nggih. Ben, Mbak Mbak. diterima Mbak, dikani ngono kok ndek gelon. Nggih. Nggih, Mbahnya. Oh, segone sudah mateng segone. Berasnya apik. Iki wingi ae anu tuku nggone Mbak Marta, Mak. Mbak Marta iki kono lho merah. 14. Iya. Nah, ya buntele nganggo apa piring. Centonge piring set. Das. Apa sarapan sego jagung ki mang wis ijik iki lho. Heeh. Wis. Iki sing nggone bucarek sekalian. Carek pengen dari Pak Panggang. Godhog guritan ae ndek. Iya, oh Bu Nurul guri-guri ae. Mbak. Ndek lage adeke wong gawe pengen gawe. Pengen. Mak capek apa? Pengen gawekno panggang Mbak Yun. Melok. Oh wis ijik. Mak Jahi pakai air pump pemirsa. Pakai air pump. Iya. Pump desa. Biasanya yang sarapan pilih kita kayak dulu. Iya, Mak. Monggo mbahnya sarapan ya. Mbahnya jangan dong telo mbek Uwi, Mak. Ya, kamar apa piye? Mboten, Mbak. Kula sego jagung. Tidak enggak untuk Nek kula nggih, kula pribadi nggih, sego jagung nek cocoke kula sayur terong, Mbah. ya keren ya. Sayur terong mbek iwak panggang. Walah, Mbah. Panggangnya panggang remah. Walah, Mbah. Jos tenan, Mbah. Lho, sampean dijangan tewel? Kondi e? Oh, Mak Ipe. Sek nggonku mang sing ndi ya? Mama sing mana tadi? Betiti, sambel. Oh iya, aku enak iki terong ya. Aku gak seneng anu terong. Lho. Piye kowe? Pagi-pagi jangan tidur. Gak boleh, Nduk. Katanya kesehatan tidak baik. Pagi itu harus bergerak. Kuatah, Mbah? Aku tak sakmene kae meneh. Aku saiki ae ya. Walah, iki, Mbah. Berarti santem berdua iki. Lah wong kuatah, Mbah. Intan yo nep ora mbek Ibu. Mah. Pun monggo. Apa, Mama? Lho, Dek nek pengen anu. Walah, mak sakmene kae, Mak. Iya. Tak dulan ora ta? Iki anu mate enggak tuh. Enggak aku wis iki ae. Enggak anu. Iya, Bro. Enten niku, Mbah. Sik iki mau kelas. Enten pelas. Enggak balur iki ae. Iya tuh saiki. Aku gak sido muluk pemirsa. Kenapa? Muluk apa ora yo? Muluk iki luwih sedep yo. Muluk ae muluk. Pengen sego beras ya, Nek. Kak, Ini teka-teka ayo Pak rezeki monggo pemirsa kenek balure barang lho. Mbah sing dodol wayu lho, Mbah. Boneka aja gak laris. Bismillahirrahmanirrahim. Aku jaluk mumi, Mak. Ngambil. Maaf ya, Mak ya. Ndak ngombe entar. Pak Ja kudu perlu pemirsa rasane awake ora penak.
Hari ini anak katian mangan dulu gak kami. Lihat banyu tak yuk. Banyu tak kurang bah. Oh, Nggak mau dasar bukan mau juga. walah, yo. Kak liwat diri kono tok. Ini nggak apa-apa. Ah. Itu yang ini. Mak cah kudu plu, Nduk. Kok kutu peluk ya? Ngerti ra mak kudu plu. Mak. Balure. Bengi olah nek wong liwat yo krungu kocok jembatane. Ini enak contoh ini Mbak. Yuk, Mak. Anggitku. Apa tak tukokno lontong. Jebule wis gak uman diborong diyo kabeh. Ya apa? Diyo dienggo kerja bakti ngresiki lapangan. Ini kondo kebenaran nonton kono Pak Lurah. Apa? Ini. Enggak, lomba Kan buruk nang lapangan iki. Sampai dulu pasar iki. Nah, sepak bola. Terus Pak Bela. Tulisannya emang Mbak Yun. Nggih. Mbak, pengen lontong situ, mawon pun mboten enten pun diborong Mas Diyo. Oh, Mbak Ita ngambil lagi ya. Iya, Mak. Ini Pak Lurah punya acara lomba. Enak sih ya. Mbak. Piar kepiar. Enggak gambar. Orang juga komputer kalau rasa yang itu. Kalau ke ayun itu tukang takut ya. Ayo, Mbak. Tukang timbul ya Mbak. Dia baru papanya makin ya Mbak. Hak bungkus 5.000. Apa namanya? Apa namanya? Pokoknya suwi nek gak maem ki nduk, Mak. Ya apa iki? Betul. Apa kondo? Pengen Kondo. Pengen apa yang bahasa bebas montan. Cari pengen gawe panggang betul. Kalau tadi ya api-api ya Mbak. Teri api-api. Pemirsa api pemirsa. Mas kenyang wis. Betulnya gue iki. Sa temen iki mau, Mbak. Kak, boleh. Ya bukan ya. Ya memang bila Mbak apa? Di Dewi mang ya, Mak. Rong bungkus kan 5.000-an sego putih tok 10.000. Mang pira ya? Apa 6 likur apa 7 likur ya? Ya tak mau ya 6 6 likur likur. ya. Berarti 10.000 6 likur berarti kan olah setengah ngono Mbak Yu. 13.000. Di Dewi Kalau ya, 10.000. 6 setengah ya. Ditambah 16.000. 16.000 dibagi loro lak 8.000. Iya. 8.000-an, Mak. Heeh. 8.000 tapi wegi wis nek botok nek renang-renang. Kenyang. Kenyang, Mbak. Aja lene mah sarapane kenyang. Rezeki iki Mbak jenenge. Rezeki kan. Iki pedone niku dimasak kangge nganu Mbah, terong Mbah. Gosone nyerepi terong lah. Nggih. Terong nek katine susupan tere anu Mbak, cake piye ngono Nggih, terong ijo niku. Orang kes loh kan. Gak terong tenanan nek lan kan dikei panggang kan ngono aja. Ya cuma saya tinggal orang kes ya. Ijo. Iya, Mbak. Lan dosa kan terong tis mungkin. Nggih. Kaya sukiran sing anjur niku lho. Mantul. Oke, ini lagi kan ini. Wis pokoke enuk. Enak banget. Jos.
Mas Maja mau melanjutkan. Kalau aku ya jak, aku juga kan. Apa? Enggak, Mbak. Aku tak mangan Pak Ane kan nasi di pinggir di pangan. Heeh. Kan wis mangan sego dek dadi boy tak mangan boy. Enak tenan. Mau balik Mbak Yun. Balure mboten anu ya. Cuma walau yang dapat gembira. Nggih. Balur goreng. Kriuk. Nak keruasak jawaban oleh goreng ya Mbak Yun. Heeh. Apa? Balure. Yo le. Balure ki mboten asin. Renyah. Yo garing Kriuk. Nah, Yun nak apa itu tadi? Resi ya Mbak Yun. Kan dodol wayu. Betul nek kasih ya rapat aku. Udah mau mayu. Intan mau belas. Nanti habiskan. Kula nggih war Mbak. Aku tak delok ngguri ya Mbak Yun. Iya, Mak. Lanjut. Saya ya udah makasih. Nggih, sama-sama, Mbak. Dipanggangi mamak satu ya pemirsa. Engko terus dikasih bumbune itu. Wes jos. Mak, aku tak mau lihat ya, Mak ya. Kandangnya mamak ya. Ayo, Tan. Lewat sini enggak apa-apa ya, Mak? Amet ya, Mak. Ya, sandalem jupuk. Kita mau pulang. Nggih. Aku pengen delok mamak ki lho anu duwe pitik. Sik. Iya. Walah. Iki, Mak, wis duwe iki, Mak. Walah, enek sing anu. Enek sing anake jek cilik-cilik. Ya lagi ndek sore lagi kuwi. Iya, lagi netes. Karena celuk. Ayo aja kok tladung. Aku ndek sore, Mak, ning konggone Pak RT njaluk tanda tangan. Mbah pitike sapa, Mak, loro anak-anak aku diteluwadung, Mak, jebret. Oh iya ya. Nek digo turu ya Sirvida. Nggo turu basila ya mek Ya kowe aku ngono. Enggak mau belum Mbak tak kurung. Peleme dikurung, Mak. Ini peleme iki lagi kecut nih kalau pemirsa. Di sebelah Mak Jah ini adalah perusahaan kayu. Iki wis mulai yang apa netes sing iki. Lah kae blorok-blorok. Wis aku tak ya langsung pulang ke Mak Jah sekarang. Ngono kok terus ditata. Di kandangnya Iki lho kae lho. Kae lho. Iki lho. Anyar Pak Silang gawe. Oh iya. Wis tutup sik. Tak tutup ya. Persiapan. Piye ki nak nutup? Saya aduk tak tutup sik, Dok. Oh, gini loh. Udah. Hati-hati. Udah selesai. Berarti Mama tinggal dadar telur ya, Mak? Iya. Mak, aku tak persiapan dulu ya, Mak ya. Iya, saya sing terima kasih, Cik. Terus sejak Mbah Yika pundhut terus ya lagi iki rene, Nduk. Lah piye? Nek Mak Jah ya mendino rono lah wong masakno dienggo nek malam jemuan 3 harine, 7 harine. Angger malam jemuah, nggo ngaji sama mbahnya. Pun untuk Rian ya, Mak. Mau teh. Oh, sing terima kasih Mama ya. Satu kali lagi sudah. Iya. Saya terima kasih ya, Mak ya. Nduk tolong, Nduk nek bandunan sing rapi ya, Nduk. Nah. Lah wes. Ini loh Mas Dimas menitipkan rezeki untuk diantarkan ke orang yang membutuhkan nggih, dari Mas Novem. Pokoknya eling November. Ini ya pemirsa, semoga Mas Novem duduk kono lho. Semoga Mas Novem segera diberikan momongan nggih. Momongan yang saleh dan salehah. Ada
ada mie. Gak diwangi Intan cah. Masih Ngono ki nek seumpama ibu lagi kerepotan, ora iso buka ngono kuwi, Intan ibu ditolong. Kan ibu nggawa kamera, kecuali nek nganggo tripod ya. Lah piye ku mbok buka toh? Ini nanti disampaikan. Iki gak usah, kan podo ya, Dok. Yes, kak kursi. Wis tak tali ngene. Sik sabar. Iki kok dadi koyo ngene yo kameraku yo. Angger-anggereng pemirsa, sik. Nggih pun pemirsa nggih demikian cerita pagi ini persiapan kita mau keluar. Yuk, salin yuk saiki yuk. Kan ya jenenge nyemplung kali nganggo klambi ngono sik ora apa-apa nduk. Kok nek mulih mandi terus lagi nganggo baju sing rapi, wong dijak nyemplung ning kali ya kok. Ya Bunda ya, kok nyemplung kali nganggo klambi biasa gak apa-apa ya Bunda ya. Ngono iki entah besok entah nanti gitu pemirsa. Kalau sudah pulang diantarkan nggih, diantarkan ke tempatnya orang yang berhak untuk menerimanya. Intan pamit dulu nggih pemirsa, seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus langsung tak upload ya Nduk ya. Bentuk piro iki Mang wis jam 8 luwih 5 menit.